ialah yang kita tunggu-tunggu khususnya masyarakat Sumberwit. Cak gitu. Rasa kamu, rasa serapan. Ini gawe itu dulu. Seperti seperti dulu ya. Kayak Bali yang mana, kayak Bali yang mana. Yang ngajar itu. Menengah coba ngomong. Karena emang. Ya. Ngaturi dateng ratu mereka mungkin dah mawi kesopanan. Terus dia kata itu panggilan dia. Benar, hidup. Sampun sama kami sedang wangi di pun lampu. Sama kami dah mau jadi pulau. Suai motor ini hidup jengkakan pati. Tidak tak punya sumber jenengan itu dalam pak lo bertemu tanah yang sudah. Kenapa bukti pulau mugi kau jujur berawasan misalnya. Sedaya di pun pakaian di toko mau. Pasti pergi sampun di pun lampu nanti. Sebelum pakaian sebelum sampun nampung malah keporo. Nenggol dahulu penjenengan pulau pekan badi di pun kau akan di mana kau mau jemput. Lajeng punggowo punggowo
wonten satu galipun ingkang kepareng derek kakak patih di wonten satu kos nyokos mungkin derek gue baru pencetakan si gue ini kok di wonten wadah ini katuran suan gue gitu lo kayak omong lo gue ini lo itu saya atau ingah ini lo ngomong-ngomong ini tuh perang lo ini kalau pak, dalam jalan ya dia jalan dalam jalan sekarang Garmo, Pak Dede ini, Pak Dede Kakang Pak Dede gue ini Pak Dede mengalir di pun toko wonton yang nanggawa Pak Dede gak saja itu saya saja ini, pembangunan itu disindirin di pun Pak Toto Mawin sedoyo wonten ing taman sari wonten ing alun-alun sedoyo sampun samakta malah kepara menawi saged paringan karo warga masyarakat ingkang ing Cilumbun menika ing kepareng nderek lumebet wonten kedaton menika jane perjinjit napa bajingan kang ngaten punika coba cilumbun kangge pitutur warai ingkang kanthi sae matur sing apik kula kula ingkang sowan sinuwun kula ingkang sowan sinuwun sowan teng ngene jenengan arep napa dadi anu topeng nggih anu sowan kula ingkang angka sepisan nggih menika maca Quran sak maknane tombati ora selakone lakon. Gitu? Galut, galut. Dik. Nggih. Wis entuk ngerti kawan. Galu, galu. Luar biasa iki. Iya. Aku Rono sing arep ngadeg sing mburi lungguh. Nggih, monggo ingkang arep ngadeg ingkang mburi lungguh. Ya sing arep lungguh. Sing mburi mulih kabeh. Sing mburi lenggah, sing arep lenggah. Ben ketok ya alhamdulillah niki Pak Dedek nggih bisa sowan teng daleme dulure sampean nggih Mas kula dhewe Pak Seto dulure Pak Dedek nganti aku ora iso bedakne lho di Dedek iki di setane jenenge iku Seto saya Pak Seto kan masih Pak Dedek panjae kan mirip aku ora iso bedakno di deglenge di setane. Nek Pak deglenge iki piyantune sing iki lho Mas. Lah setane. Nek Pak Seto niku Pak setone, Pak setone yaine. Heh kene kono kae. Jare sing duwe toko lho, toko liyan lho. Kaya piyantune sing di kae lho sing. Masa orang ngerti mulanya tau uang ini ditanggap kok yang paling gak serawong bisik lah aku mau spir sopak sopak setop yang tunai gagah di jemur masa orang ngerti ya ini segini kalau masih pak dedek masih tau tanggap kelarang sampe anak ngisi di sini mas lagi sepala semua mumpung lah ini gede sinyal goblok ya boleh wis di pak setop lo sedih juga kumu lewe dong katamu alhamdulillah niki Pak Deglek. Nggih. Iki sunatan putune sampean iki. Putuku. Wah, wah, wah. Iki putrane Mas Dedi karo Mbak Lia. Mbak Lia, Mbak Lia iki bojone Mas Dedi. Heeh. Lia iki asma Kinarya Jopo. Lia artine li gawan saka pake ya saka mboke. Terus Lia lima dolanan li akhirnya dadi Lia iki. Asmone kinale jokone ngono iki to Mas. Ya ngono kuwi. Iki duwe anak Mas Dita Rangga pribadi sing wis disunake muga-muga dadi putra sing saleh migunani tumrapku sobro salat agama. Amin. Ya sing penting amin. Kowe ndongakne apa kanggo sing disunate? Iki Dik Dita muga-muga anggone sunat dan waras Dik. Kowe wis waras dan dijajal. Dijajal untuk mucak-mucak jajal ngene.
rumah ini lorok koran yang lorok jadi rumah ras tuh lo. Oh alah hebat di Pak Seto. Iya mas. Awak tuh sowan langsung disuguhi sak pernane panganan di tokne kabeh. Wah jah. Disuguhi soto. Iya soto banyak ya kabeh. Soto dia ini buat panganan kue. Kamu pikir mau lo soto. Segone punel dipangan enak. Kowe ora sing ngadang sego sapa? Sapa? Likah. Nang kowe to. Ah, tepat to kowe. Adane sing masak kowe roh ora. Sing masak sapa, Mas? Tor sini. Kenal ya? Kenal kabeh tukang tester kowe roh ora. Sapa, Mas? Biyun karo Dewi. Apa le? Tukang kopi sapa, Mas? Maning. Karo Martin Gebrot. Apa mana kan? Apa lo tak catet tau? Wah mas aku ke Serawong. Hebat tenang ya, disuguhi rawon. Kerupuknya tiga yang bobok. Aku rasa sebabnya apa? Sebabnya apa mas? Aku nutupi mas yang cilik-cilik ini kan. Woy aku jadinya orang terima nih. Cilik-cilik ini dan digodok empuk. Empuk apa lo tak cowok kata ini jadinya pak apa sandal jepit. Oh ngawal terawak tapi ya seger. Alhamdulillah sambelnya mas enak. Oh kawadnya sebalesem rumah samu nek kan gue piyaji gini wis pas sanggupu kepedesan ya, luar biasa mas cinta ini iya mas wis disunat ke kan wis ditetak ke wis dikintang ke mulanya ya nuwun sewu wong isa bisa mawa cara negara mawa tata apa mas? Masih atau wongnya enak sing ngarani sunat enak sing ngarani supe enak sing ngarani tetelak dikarpi kodoh ini artinya beda sunat kita kesini tetapi sunai kanjeng Nabi tetapi sunai Rasulullah wis akil balik artinya wis menginjak dirasa di sunat tetapi sunai Rasul supe kita kesini kesusu gula ibarang sing cerempit lho apa sing cerempit barang sing sukerto diresepi sekolah ket adoh soko memolo lan rubedo adoh soko balak lan bilahi akhirnya so akil balik supe tetak wibian buntet saiki buta buta kelapane kan menjaga kesopanan corane nek wong arep mlebu lawange omahe wong iki topine dicopot berarti wis sopan nek wis topine dicopot kok mlebu ning gone sapa-sapa wis halal nah itu nek kaya Pak Deklek Pak kamu nyapa kok nyanda aku maksudnya Pak Deklek wong iki Serawung kenalane ah ini bolo dewa sapa sing kenal Pak Deklek bener lho kok ngono tau iki awak dhewe kudu menjunjung harkat dan martabat Pak Deklek mergo Pak Deklek kuwi adike Pak Seto. Pak Seto awak dhewe aja nganti ngelek-ngelek Pak Deklek pati uripe awak dhewe bengi iki tergantung Pak Deklek. Lho, kuwi pirang-pirang dina sing openi aku. Lah aku ora melok dengan anak iki. Jenengan belum diawakmu. Kulo nang luar negeri lho, Pak. Lho, mosok. Lho, sampean ora ngerti niki pelawak DKI ngene iki. Lho, Jakarta. Semes. Ya awak ya. DKI di Jakarta kok ora. Lho kok dagelan kulit ireng. Walah, lha aku awakku putih medan sithik, men kan ketok sumuran. Mencorong. Bareng kowe awak ireng medan putih malah kelawu. Jane rai apa galengan? Nek wedak iya. Lah iya ora to kowe. Lah nek wedak kok arek wedake mbak-mbak pesinjen yo kecil ta, Mas. Lho, kowe kok maido wedake sinden iki lho. Wedake sindene wedak rego larang paling tidak sari ayu Marta Tila Arfifa kosmetik tulik. Ya. Kalau kamu apa? Sari ayu Marta Tila Arfifa kosmetik tulik. Lah kowe kok pamer? Lah wedak wedak apa? Sponsor TV. Wedak apa? Bedak pon wajah hitam jadi Pauki. Beda apa? Beda pon wajah hitam jadi pauti lagi agak putih lagi rapel nak apa? Keliwar nak wajah orang ngalih pasaran nih lho wajah orang ngalih jenis nyek keterayu nyek kwe dan nyek kwe putih bangga ya bangga lo timbang kwe ireng ah aku ireng yobel timbang kwe putih mantan ngarapi jaga Hongkong ya Jidho ini anaknya kondang teko Hongkong
ngate dihukum dia tahu tak cepai jalan ali-ali ali-ali jadi tenang kok weh ini tutup rasa gue jangan dikalah loh mungkin kok lek weh menang kita hadiah-hadiahin weh sastu gitu bisa tekok Kalimantan bisa tekok Afrika bayang oh weh kongnya apa tebul kok ini putih kelakuanmu kok yang menunggu gue ya dibang lo ireng ya lulung sing putih tau wangnya datang wangnya sehat lah ya sehat wang ireng sehat wang putih sehat wang ireng wah iso aku ini lo ketemu babak kesindian ini suntik ning puskesmas apa loro keputihan bener aku ya enek loro keirengan ireng sehat putih penyakit ten wah itu hadiah wae karo aku ya bisa kepamili kali ali-ali enek wong loro keputihan dene wong loro keirengan iya bener ya takane bener ya kota raimu lah tapi kan anu apa ki? Apa? Iya. Iya, nyerah, nyerah. Ora iso. Kalah, wis kalah. Wong putih luwih pinter. Pintere nggo napa, Mas? Lah weruh wong putih wong Cina awake putih bisa gawe HP, bisa gawe radio, bisa gawe TV. Wong Londo awake putih bisa gawe pesawat, bisa gawe nuklir. Putih kali rek pinter putih. Wah, nah ini, dinak limu. Lah iku lah benda mati nih Mas. Lah apa? Tetep pinter sing ireng. Lah iso. Kowe ngerti pitik ireng karo pitik putih. Ngapa? Pitik ireng iso ngendok warna putih. Lah pitik putih iso ngendok warna ireng. Ya. Eh kae ganteng tapi cengoh asine iki. Eh yuk. Pekok kowe, pekok. Iya, pekok. Aku malah goblok banget. Ambil sing nek wong ireng ya. Pak Seto wae ireng. Tapi kan anu berharga sing putih, berharga ning kono apa? Aji sing putih, ajine kono apa? Beras putih, beras emas putih, emas susu putih. Renek susu ireng. Eh ya, aja kalah, aja kalah. Coba susu yang gune ngene iki, Pak. Renek susu ireng ora katutan uli. Putih tetepan. Lah kuwi lak dhek kepentinganmu dhewe ta, Mas? Lah apa? Dene dhek kepentingane wong akeh. Tetep aji sing ireng. Apa? Kowe ngerti nek ngalusne dalan. Kuwi nggih barang rupane ireng. Apa? Aspal. Kowe dino ngalusne dalan nggih susu, tak regreg liwat ora mulih. Ora mulih dilati susu. Gamane ya. Dicoki pekok. Susu pekok. Eh. Aku mana kowe rene sing ngejak aku lho. Lho, nyapa? Aku saiki kandungane padahal ta ya. Aku ora perkara ngejak, sing penting iki bener ya. Aku mulih ora nulut mobilmu. Ora usah. Aku ngegrek kok mampu kok. Tapi aku tetap milih sing putih. Delok kendaraane ta. Kendaraan opo? Lah kendaraane nek warnane putih ketok gagak ketok miyayeni. Sapa yo nek kendaraane warnane putih opo Mas Yudo ta? Bukan kok gagak ketok ganteng. Mergo kendaraane warna putih. Gagak sing ireng kok iso. Ireng-irenge sepur, akeh sing ngenteni, akeh sing numpaki. Lah putih. Ambulan dhek mot batang ya. Musuh kau berarti kalau mau ngui tak aku emang mau ngui tak boleh pak alah gak bisa aku tetep iya putih aku keteru mas masih bapak-bapak sing kersani wayang ya kok ini ramong pengen belok wayang tapi ya pengen belok sinden bayangannya kayak mesti bayang oh sinden kalah wakil pauti gak nih oleh paulus yuk sinden kalah wakil pauti paulus pasti boleh sinden kayak wakil putih kamu nih apa putih sinden kayak gini ki nek kok lanang nyawang mesti tetep boleh barang sing rupane ireng kurang gizi lho. Oh, sama sama ya. Ora ora nek aku pas mangku. Eh, masa ora tak apa tak mangku. Mas golek tok e. Sedap biasa lho ya. Tak tak aku kowe iki. Wis sang meda aja nang aku. Harga diriku jatuh cedak masjid aku wong pondokan. Kok cak ing MEE kamsere ku jelas. Eh masih ora saru yo.
Putih ireng iki ra saru. Apa? Putih ireng iku mripat mata. Lah kok iso? Mata ku mesti putih ireng. Nek putih kabeh jenenge pic.